Lemulana kabeh iki wong iku rene. Lah elek-elek Indonesia, kagelem mule. Nenekmu yang kami terbaik, negeri kami terbaik, tempat kami. Lah kok ora mule rono lapo? Karena apa? Enak nengke, nengke ne. Makanya Belanda pernah datang ke sini dan enggak mau pulang. Karo wong kene ajar genti. Lho makanya itulah kita Indonesia. Ojo dikira negara kita ini negara miskin, negara jelek. Semua pengen ke sini. Mulane kene dielek elek supaya koyo ibu-ibu ning pasar ngene lho. Nggih ta? Pengen tuku klambi warna ijo. Ono tenan, walah le nyacat ya Allah. Halah bu wong caitane elek ngene kok bu. Nah iki warnane kurang jelas. Iki arang-arang, iki bolong ono, begitu regane murah dituku. Tiga mule. Nggih pancen. Wis ngono, tuku wedhus karo dituku ya dilokno kuru ae. Alah wedhus kuru ngene kok 5 juta. Ya iki ulune gudigen ono ae. Begitu wis tekan 1 juta setengah dituku tiga mule. Jare mau elek. Ngono, padha karo wong wedok nek gak gelem dirabi, ya dielek-elek kok. Elek ku gendut. Elek ku ngene, aku ngene ngono. Supaya napa? Ya supaya gelem karo dheke. Lah kok pepek? Lah ya wis tak elek-elek wong liya gak gelem aku wae. Lah mulane negara kita niki dielek-elek terus. Lah kok sak niki kula niku kadang ya gumun. Ana wong manggon ning kene seneng-senengane elek-elek Indonesia. Mana yang baik? Kaono. Lah nek ngono carane, ya ganti aku sing apik-apik bangsaku ati tenan kita elek-elek bangsamu sesuk aku ya ngono. Dengge. Nah itulah makanya begitu kita sudah jadi bangsa terus Islam teko. Islam teko itu lawas biyen tahun 1400. Mulane ketika Islam ketemu bangsa Indonesia enak. Wis apa-apa ana. Wis lengkap semua. Kita wis kabeh karek mindah tok. Lha makane ketika Islam bergerak ke Indonesia digambar nonteng Al-Qur'an napa mataluhum fit Taurat atau mataluhum fil Injil kazarin Islam niku gambarane kaya tanduran mula para wali nganggo kalimat zarin ning dijawakno lin ilir tandure woso make tandur lha iki bahasa Quran lho le tandur itu ya ditandur. Lha makane wong ditandur ning kene ya nganggo basa kene kaya kula tandur kene ya dadi kiai. Mestine kan tilmi apa syaikhun, ustadzun. Tandur kene ya kiai. Tapi ya gak usah emosi kiai iki gak menungso tok. Ana kebo ya kiai slamet. Ana tombak ya kiai pleh. Pleret ana kelis kiai sengkelat tapi aku kiai haji. Ngono tok. Tapi enten ana suwe-suwe sing menang kiai haji. Korene lengge terus dicocokno piye to cocokane wong ko Arab duwe dina 7 wong Jawa duwe dina 5 kono Ahad 1 Isnin 2 Selasa 3 Rabi 4 Kamis 5 Jumat kumpul nggih Sabah 7 kene duwe mek 5 pon wage kliwon legi pae lha mulane sampean ya di pelem kok kecut undun dina kliwon sisuke mesti legi. Kamu mungkin ora wis to asem kecut kaya apa undun dina kliwon sesuk mesti neng pasar legi. Lah niku digathokno ngoten lho mulakno ana sing digathokno salate gathuk tapi ana sing ra gathuk mboten nawon nggih ana sing gak gathuk misale kaya wingi posone wis gathuk salate gathuk hajine gathuk tapi riyayane hitungane seje ngono ta nggih ta seje riyayane babenu Jogja geser 5 di dino ya gak apa-apa gawe omah niku nek geser 5 senti luwih gampang dandana. Nek timbangane gawe anyar sing angel niku ya iku mau wis gak poso ngecet omah melu riyo riyo.
digathukno, digathuk-gathukno. Nah, gathukno wulan siji niku namine wulan Muharram. Cuman wulan Muharram terus tidak terlalu terkenal sebab nopo ono peristiwa sing luwe medeni jenenge peristiwa Asyura. Akhire Muharram karo para wali jenenge Asyura. Begitu Asyura kok kedawan dijikuk burine tok jenenge Sura. Wong Jawa kan gak seneng dawa-dawa. Muhammad mat. Kita Abdullah dola. Abidin bidin. Ini daya Jawa kan ngono. Eko Suroso ko. Namanya Jawa. Bringos ngos. Jawa kan ngantin itu. Oke, khairul anam anam. Jadi Jawa namanya Asyura su. Sura. Lah mula sebab sura niku terjadi peristiwa pembunuhan cucu-cucu Rasulullah, wong Islam berduka. Karena berduka, mulane wong Jawa nek ulan sura ora mantu. Saking hormate dateng Kanjeng, tapi mula ulan sura gak mantu. Terus wong Jawa niku eling wulan sura niku putune Nabi dadi yatim mulo santunan anak yatim. Teng Jogja muter benteng ora omong bulan duka aja kokean lambe lho itu ngono arep. Tapi dasar ana wong gemblong anyaran. Alok-alok wong Jawa wulan sura gak mantu gara-gara hormat Nyi Roro Kidul mantu lah iku wong gemblong ya iku. Sejarahnya dirubah. Gara-gara nopo ana Nyi Roro Kidul mantu ulan sura. Lho yo ngene iki kan penting dijelasno. Lah sampean sing enom-enom kadang gak ngerti wong sowo gak mantu gara-gara Nyi Roro Kidul mantu gak hormat putune Nabi sedo. Lho dadi gathuk-gathukno niku aja mbiyen nggih. Musala gathukno kene dadi langgar. Allah gathukno kene dadi pangeran dicetakno karo wong Kediri sing ngecet lombo Nabi Kanjeng. Mlane sampe saiki kadang nek gak Jawa ya gak paham. Meng ning Jawa tok ana RE King jenenge Honda. Hondamu apa yu RE King? Hondamu apa Mio? Wong Mio kok Honda iku Yamaha. Tapi teng Indonesia mlaku kaya ngoten niku. Lho ngeten iki minuman napa mawon nek teng Jawa karena botol ngeten iki aku wae. Nggih, pembalut apa ae Softec kowe. Pompa air apa ae Sanyo. Nek gak Jawa gak paham. Riyo yo disuguhi kongwan bareng dibuka renggina. Lho mula wong Jawa niku pangerten, mula nek ana wong kok ora pangerten ora Jawa. Dong lho alon-alon kita pahamkan pelan-pelan dan iku mangkana syahadat dikembangno ning kene syahadaten dadi sekaten salat ditandur ning kene ya gak patek bajek wong tanduran kene ya miyar-miyur ngono kae ta nggih wong Jawa nek tandurane goyang dicagak-cagaki dilanjari. Mulane salat zuhur kudune ditekno jam 11:30 meluntir sampai 11:30. Sebab wong Jawa isik ning sama akhire cagaki karo kiyaine. Ngangge napa ujian robana ya robana. Alhamdulillah ana sing krepek-krepek loro wudu. Wis ana sing teko bareng dinteni diajak rokokan ngarep Mas. Masjid lagi ini ya kekeselan tombo ati iku limo sawernane wong pegel nambani atine dhewe nggih dongge akhire Pak Tarom engko lega anu lega teko-teko baru kiai ini ngamuk diuruki
anjang anjang ada niki. Lho. Sing ngerti, wong Jawa iki pangerten. Ana bojo kademen kei serban, buru banget. Lho, pangerten kok juga nginang ini, ngene kok kademen. Serban lho, mlanung lho serban iki ya multifungsi. Ora kok dikek gaya-gayaan ngono ya gak. Pas keringetan ge ngelap. Lah, umbel ga iso mahang ngono ta. Wujuk kademen kei. Wong pangerten yang ngono, ora kok malah kemulan dewi. Ha iku wong lanang ka pangerten. Lah mulai dicagaki kita. Begitu rampung wong nandur salat ya, cagaki meneh. Nganggo di zikir, bareng sing zikir wong sawahan, wong nengat tegalan ngantuk. Ngantuk wis kesel akhire. La la illa la la illa. Ngopo kok gedek-gedek cek gak turu. Dengge, nah, lha kok muni barang? Tonggoku iku gak patek iso zikir, cek krungu cek nira. Nah, ngono to urange. Poso. Poso iki tanduran kene nek zakat karuan nggih. Ana Kanjeng Nabi gak tahu zakat beras, mungkin itu ini beras, zakat beras. Panen jagung, zakat jagung. Dua profesi, zakat profesi. Tapi nek poso, mungkin ini lebih repot. Wong Arab ini nek poso enak, metu kongoma perlu watu. Kau no wong pengen mangan wa, watu. Metu kongoma padang pasir, kau no wong pengen ngombe padang. Lah mungkin ini metu kongoma nyu, ngono perlu banyu, pengen ngombe. Metu maknyu ngono perlu pelem pengin mah mangan kudane akeh bakul dawet tang ting tang ding eh timbangane kon kakean metu malah rapate khusuk turu wa mulane akeh dalil naumusa imin iba turune wong poso iku iba ibadah lah akhire timbangane mlek turu kakiyane goleki santrine turu ae bingung le goleki timbangane goleki siji-siji kangelan tukokno mer con akhirnya cuwur ngono ta tangi. Jadi sampean nek kepengin ngerti apa arti mercon di Indonesia termasuk perlengkapan ahli sunnah wal jamaah. Lah mulo gak usah wong mercon kok dihubungno karo teroris lah bose sik adoh. Terus tengah wengi wong turune enak digugah tok tek patron tok tek sahur sahur. Sahur, sahur, gak tangi-tangi sing klotik-klotik kepegelen. Sahur, gak sahur, sakarepmu. Sahur, sahur, sakarepmu. Subuh-subuh, pancen iki peteng kampunge kalingan serenge ngene. Akhire nganggo tarhim cekak kebablas, bablasen. Bar poso, kelingan kudu resik lahir batin. Anake biasane golek pelem, pitike ingin lek lemahe tangga halal bi. Halal itu indahnya Islam di Indo. Nisa mau jenenge tanduran ya dirawat, diopeni, dijogo, dibiaya, biayai dhewe. Tah, lho. Haji. Wong kene kan angel haji antri 50 tahun. Wong Mekah haji enak nang ngarepe omahe. Mula wong Mekah niku nek pengin haji langsung metu ngarepe omah. Lah wong kene ado kangen sik. Bayangno Ka'bah, mulo tuku gambar Ka'bah templekno ning tembok, aku sesuk rono. Aku sesuk rono. Bareng wis dipanggil lunga haji, latihan sik wong kuwi gak kliru, bayar larang asik kliru blaen. Akhire latihan ning alun-alun manase ka haji. Ka'bah trip blek yo gak apa-apa. Labbaik Allahumma hajjan gini ngono. Akhirnya bareng budal diterno wong sak kampung sing ngeterno minggok kebun bina tangga rampung wali matusa safar akhirnya apa Islam yang ditanam kesini dibiayai dhewe ya persis kaya wong nandur sangoni pengin seneng nabi ya dibiayai mulut mulutan lha saiki biayai agama mulutan ae wong sak Kediri sak ulan mulut entek piro sampean itu. Duh. Peringatan hijrah lo bengi iki entek piro cok sembrono sampean. Mulane sampe panitia pengen ngedarno kota
wae gara-gara kelarangan. Lha ya gak apa-apa nek duwe sumbangan nek gak duwe menengo ngono wae. Pura-pura nglebono tangan tapi gak ono duwike ya gak apa-apa. Oh, ya Allah aku dina iki durung iso nyumbang, sok ben tak lebono bae aku nyumbang ngono. Lha entek piro bengi iki 100 juta gak cukup iki ngawur ae. Lah nek ngene 50 nggon, wis piro? 110 nggon? Sak miliar, sak 5 mil. Durung sak mulutan ya Allah, iku sik durung sangune kiyaine. Lho enggak wong nek kiai internasional ngene iki, Mbok, aja semerono sampean. Lho nggih. Lho iki guyon. Tapi iki misalnya kok ngitung ngono lho. Sak mulutan iki pira? Wong sak Kediri ngetokno dhuwit pira? Lah 50 miliar lah ya entek. Sak kabupaten lho. Perkampung piro, roda ekonomi berputar, kerukunan terjaga. Lu akhirnya Islam ini bisa landing dengan bagus. Sebab nopo ditangani kali poro wali. Dan ini loh, bareng ngoten niku wong jenenge agama niku nopo. Sing nggo kan tetep menungso gak ono, celeng nggo agama gak ono. Karena sapi nganggo menungso, mula begitu agama mlebu, menungsone ditoto kali para wali mbiyen. Nek kowe iki urip bareng, sakarepmu beda agama ya wis, beda suku ya wis, beda bangsa ya wis, gak apa-apa beda-beda ya. Tapi aja lali, rukuno saling tanggung jawab mboten lho. Nah urip sing beda-beda tapi saling tanggung jawab niku melok Kanjeng Nabi jenenge kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Sira kabeh iki para pemimpin sing urip kudu tanggung jawab antarané sing mimpin lan sing dipimpin. Lah niku nek cara Kanjeng Nabi jenenge ra'iyah. Ra'iyah niku sing dienggo karo wong Jawa dijenengi rakyat. Jadi mbok pikir wong Jawa iki gak melok Nabi, melu bagaimana hidup bersama saling bertanggung jawab. Nabi namanya ngendikake ra'iyah, urip apa beda-beda ning tanggung jawab. Akhire wong Indonesia, wong Jawa membangun konsep ra'iyah sing saiki dikenal jeneng rakyat. Berbeda suku, beda bangsa, beda agama, tapi hidup saling bertanggung jawab. Satu-satunya bangsa muslim dunia yang sanggup menggunakan kalimat ra'iyah untuk warga bangsanya hanya muslim Indonesia. Ora ono Arab ra dadi, dadi apa? Arab dadi ne kerajaan. Kene enak ra'iyah. Wes sing maune raja, kawula, bendoro, tuan sapa dadi siji. Sing maune kawula iso pidhato kula ngono. Sing maune hamba sahaya mindi-mindi akhire saya. Sing maune napa abdi, abdi mah iso ngono. Sing maune pukulun sebutane dewa didono dadi ulun. Lho iku lho Indonesia. Sudah tidak membedakan suku, tidak membedakan bangsa, gak beda-bedakno sapa. Sapa mulane nek ana wong kok isih beda-bedakno suku, beda-bedakno bangsa, melu konsep ra'iyah pasti mencetat kandhane. Yo tepuk sing bantal. Mangga nek saiki ana wong didi-didi aku, bangsaku, aku turun ini, ibil ra cocok ngene. Konsep ra'iyah mesti mental kowe, mesti kelewan. Rai saw wong Jawa iki wis ra'iyah. Lho kan agama kan ya Yohanes e menungso. Lho ana sing urung rampung kok bedakno menungso isian. Iki wong kulit hitam ora menungso niku teng Afrika kono isih berlaku. Wong irung pesek elek luwih apik irung ba. Nah iki ana sing ngono iku wong Jawa wis bebas ra ana sing beda-bedakno menungso. Inna khalaqnakum min dzakari wa unsa sira tak gawe lanang karo wedok. Ana wong iki sik iso mbedakno wong wedok rasa sekolah, cukup neng mburi, rabi sak senenge pegat sak senengmu iso ana sing ngono. Tapi wong Indonesia wis rampung, lanang wedok punya hak yang hampir
sama wis padha kabeh. Wong wedok lunga sekolah, wong wedok nyambut gawe, teko pengajian, budal neng pasar, enak merdeka sebagai orang Indonesia. Lah sampean arep melok wong-wong sing model ngono iku sing matane ditutupi bareng ngono lah rekoso e. Melok sing senengane rabian ngoten niku. Kaya turunan teko kono iki rabi ro parabi sampean arep seneng sing model ngono iku. Barokah barokah mending melok kiai Indonesia memandang perempuan sama wis ngono ayo ngaji mondok padha ngapalno Quran bareng ayo padha. Lho indah bojo ya siji tok wis cukup gak usah tambah-tambah. Wong siji wae gak ono entek ya Dik. Lho hidup wis kaya ngene lah kowe iki lapo kok melok wong-wong sing balik rono maneh. Orang yang menceritakan kami turunan ini. Sampeyan arep melu sing model ngono, ya sampeyan kok mung dicapi-cipi ngono tok. Sampeyan arep balik sing model ngono ku. No, orang Indonesia harus sadar kita sudah merdeka, wis sekolah, wis apa arep dibalik no meneneng mburi omah, gak oleh sekolah, gak oleh mandek. Hele. Gendeng mangan apu sampeyan. Waj'alnakum syu'uban wa qabaila. Aku bikin kalian berbangsa-bangsa, bersuku-suku. Ana sing urung rampung mengatakan suku kami terbaik, kami bangsa terbaik. Wong Jawa, eleh ora penting ngene iku. Kene wis tekan inna akramakum indallahi atqakum. Wis tekan bahwa sing mulya ya sing takwa. Sampeyan wis ora ana sing takok, sampeyan mondokno anak masih sampeyan tukang derep. Mondokno anak kok pinter dadi kiai gak ana sing takok iku anake sapa kok dadi ora ana sing takok malah wong tuane diangkat alhamdulillah ing dasare anake wong tukang terep iso pinter dadi kiai neneng kono ora lah paling sapa tetep anake tukang terep iku sik ana wong model kaya ngono Jawa wis ora wis prei ngene prei mayit wis nggih ta. Sampean tiba-tiba pengen dadi lurah, ora ana sing takok. Anake sapa kok dadi lurah iki? Edi kok anake sapa? Ora ekone sapa? Ya. Ora ana sing takok. Sing penting bolone akeh rodok ndek dhuwit dadi. Wong Jawa iku wis enak lho ngono kok sampean bali maneh. Mengidolakan wong-wong sing masih menyanyiakan orang lain, nyanyiakan wanita. Aja melok sing ngono, wis bali maneh. Belajar nang gone Lirboyo, belajar nang gone Ploso, ngono ae. Gak usah mandang sing liyane maneh. Ku bali maneh kondisio si sio. Lho iku konsep roya. Mangkane roya iku enak wis ngene padha kabeh. Ayo wis bareng tanggung jawab. Lah mula roya niku nek ngumpul bareng ra iso pisah-pisah jenenge musyarakah. Mula wong Jawa ngarani masyarakat. Wong Jawa ya diulangi bagaimana konsep musyarakah atau masyarakat. Ayo urip baleng saling melengkapi, saling mengisi. Aku kula ya kula ngene iki kiai nggih sing diulangno salat. Tapi ketika kula ngulang salat, kula ya kudu mikir salat niku nutup aurat. Tutup aurat niku kain. Kain niku kula gak iso mikir niku urusane pabrik kah? Kain dilalah sing di pabrik kain niku Cina. Mula kula gak entuk ngamuk terus karo Cina. Cinane lunga aku udo lho. Mula kiai gak pedhita-pedhi di dalam konsep ro'iyah dan musyarakah. Sampe nang wudu nang wudu nang wudu. Muni mek ngongkon tok sing digolek ya kran. Lah banyu sing metu teko kran niku dilewatno pipa disedot kali sanyo. Kiai ngongkon wudu pipa sanyo ini diurus Mas Pi. Mas Pion, mula nuk kiai gak ngamuan karo pabrik Mas Pi. Mas Pion mbok amuk engko bali nang padasan. Nggih ta? Kaji ya kaji sampe lunga nggih ta. Tapi begitu lunga ya mesti nitip duit neng bang. Soale pilote ra gelem dikeki duit nggo ONH. Lah ngono kok kene bang haram ya kaji to kaji sampean. Lha mlane kiai ra pedhita-pedhiti karo bang, nek bange haram sampeyan ya gak iso lunga. Haji-hajine haram. Yo. Begitu budal mlebu ning pesawat sing gawe wong Yahudi.
Di mulana dhewe ora ya ultimat iki kabeh lan ya ultimat iki kabeh awak dhewe engko nglangi. Lah mulana sampeyan ngerti napa kiai gak petitapri kok kawer hancurkan ora ngono. Iku lah sing munamuni ngono biasane duduk kiai ustaz biasane. Oke kok wis ngono freelance meneh wis ngono. Kula ngene elek-elek Surya NU. Di umat mlano rawani petitapri rokok haram ya aja sik to Kang Kang. Wong santrine dhewe akeh sing bapakne nandur mbako 475 triliun cukai rokok diambil oleh negara melebu APBN. Nek rokoke haram, APBN-e melu haram. Nggo bangun dalan-dalane haram. Mula sing wong sing ngaramno rokok dosa liwat dalane pemerintah. Loh, mulane kiai ra nek ngerti karena konsepe musyarakah. Hidup bersama namanya masyarakat. Lah ini sampean arep gawe kesepakatan bersama di dalam musyarakah, sampean kudu eling, ayo dirembuk sing apik, wasyawirhum fil amri, maka kita mengikuti konsep musyawarah. Ya wis, nek pengin dadi DPR mewakili musyawarah, budal daftar. Arep kowe iki kelas apa, sukumu apa, wong tuamu sapa, gak mikir pokoknya daftar. Syukur di duwe iso tuku. Ngono doa. Nek tuku wong biasa jeneng ana uang bensin, nek nuku kiai jeneng ana bisara. Nek nuku masjid jeneng ana sumbangan. Aman ora ana mani politik. Lah itu Indonesia indah sudah dalam hal seperti itu. Wis kau sambolamale lemang kana konsepnya musyawarah dan itu tertuang di dalam landasan negara kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Lah berhubung sing nata para wali mula daerah raiya utawa rakyat jenenge wilayah niku sing akhire dadi NKRI Negara Kesatuan Republik Indonesia. Jadi NKRI berdiri di atas rakyat, musyarakah, musyawarah. Dengan NKRI menggunakan konsep rakyat, musyarakah, musyawarah, NKRI punya poin di atas bangsa yang lain. Arab satu bangsa pecah puluhan negara, Eropa satu bangsa pecah puluhan negara, Afrika satu bangsa pecah puluhan negara, tapi kita puluhan bangsa, suku dan agama mampu bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Loh makanya NKRI negeri yang sah, dadi presiden sah, dadi polisi sah, dadi tentara sah, dadi DPR sah, dadi lurah ya sah. Secara konstitusi bahkan secara agama. Makanya karena ini sesah, ketika ini diambil Belanda kita lawan bersama sama akhirnya merdeka. Kita yang perang, makanya Indonesia milik kita. Lengono aku dolan karo pemerintah dilokno. Ulama yang dekat dengan kekuasaan, ulama su itu anjing-anjing. Subhanallah, iki cangkem di meneng ini. Aku kok tentara tak tapuk cangkeme wong koyo ngene. Artinya apa? Dia tidak pernah menganggap Indonesia adalah negara yang sah. Karena apa? Dia tidak pernah berpikir bahwa negara Indonesia adalah negara bersama. Dia mikire Indonesia bukan negaranya. Karena negaranya ada di tempat yang jauh di sana. Oh, tepu osipat terkasih juga. Nah itu. Negara makanya kita pertahankan. Aja main-main sampean. Dua merah putih ku sampean lho iku simbol negara, merah putih. Endi? Ono. Belakang ngono. Iku lho merah putih ku saiki regane pira? Ayo. Lah iku merah putih. Regane paling 15.000 ya. Tapi merah putih yang kita pakai itu dulu berdiri tegak, jutaan nyawa di belakangnya berkorban demi tegaknya merah putih. Jadi dua merah putih ngetek nong ini tak dipede London bian. Makanya ojo macem-macem karo merah putih sampean. Yo, itu lambang negara. Perang bian ngonowi. Yang tidak berani perang merah apa merah putih di gelen dua Roma. Waktu bangun kayak merah putih.
Belanda curiga cagak EKI tebu, Londo curiga cagak EKI gedang, Londo curiga cagak EKI pari, isik curiga cagak EKI klopo, isik curiga sesuk teko gowo tumpeng karo ingkung jari Londo ala kadar mangan polae akeh wong Jawa. Tapi yang Belanda tidak tahu, begitu makanan habis, padi mengering, pisang rontok, kelapa mengering, tebu mengering, yang tersisa tinggal merah putih di dada kami anak-anak Indonesia. Perlawanan. Makanya begitu ditekno ning Surabaya, ana merah putih kok ana birune disuwek karo wong Surabaya. Akhirnya Londo ngancam, kalau Anda sampai tidak menyerahkan siapa yang menyobek merah putih, Surabaya akan kita luluh lantakkan, kita hancurkan. Itu ancaman bedil, mati tenan aja sembrono. Akhirnya Surabaya dibombardir ente-entean. Kumpul semua di Surabaya, ada tentara, ada pejuang dari santri, ono wong Surabaya, karek didelok nek bedakno gampang. Ono tawur, Allahu Akbar, Allahu Akbar, mesti santri. Merdeka, merdeka, mesti tentara atau nasionalis. Lah ono tok cok, ono mesti Surabaya. Iku mesti wong asli ono, cok. Lho soalé wong Surabaya iku trauma. Begitu diancam ngono, ono tank cilik. Tank cilik niku senengane nguber-nguber ning jero kampung, mateni wong. Lah dilala tank niku mereke JANCUX. Lho nggih niku mulan mereke tank niku JANCUX niku ora iso maca niku apa arep macane. Lah iki mlane anggrene wong ono tank akhirnya dipisuan nih Surabaya. Lho itu perang, maka tegaknya merah putih itu tidak main-main. Di belakangnya ada nyawa-nyawa para syuhada, nyawa-nyawa orang yang berkorban nyawanya untuk Indonesia. Lho kok ngerti-ngerti ono merah putih adalah karena kakek kami yang buat. Lho mbahmu turu zaman semono, jok sembrono tapo cangkemmu ke. Misalnya kita nonton tentang wani muni merah putih buatan kakek kami. Rupamu ora kene, jenengmu ora kene, ngawur ae. Gak oleh, saya gak terima. Ini bangsa saya, bangsa kami, bangsa Indonesia. Kok iso? Ngono maneh, kemerdekaan adalah kami yang menentukan. Lho iki karep piye? 17 Agustus kami yang menentukan. 17 Agustus iku Bung Karno menentukan gara-gara dipeksa karo cah nom-nom Indonesia. Begitu Nagasaki iki dibom, Hiroshima tanggal 14 Agustus pas hari Pramuka nyerah. Akhirnya Jepang nyerah, Indonesia diberitahu, akhirnya terjadi kesepakatan akan dimerdekakan pada tanggal 24 Agustus. Nek 24 sing nom-nom umate ojo Bung. Nek 24 mate kita. Karena aku wis krungu telegram internasional ada kesepakatan bangsa-bangsa bahwa negara yang merdeka karena diserahkan oleh negara yang kalah perang, maka negara itu harus jatuh kepada penjajah yang sebelumnya. Berarti Indonesia harus jatuh kembali ke tangan Belanda. Maka Bung Karno usil, diculik akhirnya Bung Karno tanggal 15 Agustus diculik digawa nang Rengas dengklok, dipaksa merdekakan Bung. Ra iso, akhirnya Bung Karno nurut dimerdekakno tanggal 16 Agustus. Bareng 16 Agustus disaksikno wong 6 tok. Walane saksikno wong 6 tok lah ya gak ono seksine. Ayo nang Jakarta tak undangno wong akeh. Kita adakan peringatan kemerdekaan secara nasional, secara besar-besaran kita bacakan kemerdekaan jarine wong Jepang. Itu rumah saya pakai aja. Jenenge sapa? Laksamana Tezi Maeda. Ora kok tiba-tiba ini rumah yang dipakai kemudian rumahnya Habib. Sopo maneh? Sak gelemmu ae, dul-dul. Itu persiapannya matang. Panitia persiapan kemerdekaan ada dokuret suzumbi tu syakai, ada dokuret suzumbi inkai. Badan persiapan kemerdekaan ada panitia persiapan kemerdekaan. Ketuane sapa? Dr. Rajiman Widyodining Rat. Masa Rajiman jenenge kok wong kono? Mesti wong Jawa. Oh, koncone Rajiman ya Rajimin, Rajio, Bang jenengan.
Masa ana Eko Prasetyo ya. Eko Suroso kok wong kono. Ya mesti wong keras ngene iki ya, wong Kediri. Gitu. Lho. Ini saiki klaim-klaim bawahnya. Lho kalau sampai diklaim-klaim medeni, Pak. Karena menakutkan. Lho karena orang-orang yang mengorbankan darahnya itu enggak main-main. Saiki arek ngitung wis aja dodowo. Apakah kita seandainya hidup di zaman perang, kita termasuk yang perang atau yang lari? Yang perang. Dengono ndak lha ya saiki diitung digrayangi. Jenderal Sudirman niku paru-parune karek separo, budal perang kok. Lah saiki BPJS rung medun wis ribut. Gak kelas, gak kelas. Nah, begitu kemerdekaan apa butuh tanah NKRI, Raja Jogja ambil tanah kami. Sing dikekno iku saka ndi? Saka Ponorogo sampai Purworejo. Itu diberikan pada NKRI. Raja-raja seluruh bisa memberikan tanahnya pada NKRI. Lah saiki awak dhewe kegusur sak meter ribut tekan Mahkamah Agung. Kira-kira gak potongan, mungkin termasuk sing Melayu gitu ya. Lho artinya kemerdekaan itu ditaruh dengan darah dan nyawa. Makane wong sing berani mengeluarkan darahnya dan kematiannya disebut syuhada. Syuhada itulah yang disebut sabilil lah. Wong sing itu dapat kedudukan di sisi Allah. La taqulu limay yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahyaun inda rabbihim bal ahyaun walakin la yas'urun. Ise urip. Lho mangkane terhadap sabilillah sabilillah aja sembrono wong ise urip di sisi Allah. Kok malah kok genti jenenge makame. Lho ana ta ngono kuwi jenengane genti makam? Aja ngono makame wong liya kok jenenge mbakmu. Ngawur ae. Usum iki sebab napa? Mereka pengin merebut sejarah karena mereka pengin diakui sebagai pahlawan. Padahal pahlawan sing asli sik urip ning kono gak ro. Itu makanya enggak boleh mengklaim sejarah orang. Lah nek mengklaim ngarani iku sing nandur pelem aku, gak apa-apa modal pacul karo pupuk tok ae. Tapi Sabang sampai Merauke yang mempertahankan kemerdekaan itu mati tenanan. Cutnya Den. Terus napa Tunku Umar, Imam Bonjol mati tenanan orang kok mati karnaval ngawure sampean. Patimura digantung, digantung tenanan dan setelah itu mati. Kristina Marta Tiahau mati, ucapo gola ganti. Loh, kematian para syuhada, kematian orang-orang yang memerdekakan bangsa, ucapo gawe main-main. Mereka di sisi Allah mendapatkan rezeki. Lho niku ati mlono begitu. Ini boleh, ini boleh, ini merdeka. Ini mbahku, oh, gak iso aku mau ini meneng aku. Saiki gak iso meneng, ku tak tataki wong model-model kaya ngene iki. Nggih. Lho ngeten-ngeten iki penting. Lah itu lho kemerdekaan. Jadi sampean menikmati hari ini koyo ngeten iki, di belakang sampean ada orang-orang yang meninggal, ada darah yang berceceran di mana-mana. Demi apa? Demi kebahagiaan kita anak cucunya yang akan menyelesaikan menjadi warga bangsa yang baik, menjadi anak masa depan bangsa dan negara. Lah. Mangga ana dadi lurah yo halal, ana diperingati halal gak apa-apa. Wes saiki nek sing pengin arep narik-narik oh gawa beredar kok kotak rampung ya. Ayo ndi sing arep gawa kotak? Aja tangi sik sampean ngerti kotak arep muter malah tangi. Kok malah ringkes-ringkes kademen deh. Lah iya. Ya selimutmu lagi ngaji. Ya tak ganti karo selimut kain ae. Lho lho. Lho wong lanang kan repot posisine, Bu. Karena apa? Tugasnya cuma satu, membahagiakan kekasihnya ngono. Lho soalnya sing nrimo wong lanang soalnya mbiyen iki dipasrahno bapakne kula trimo, ngono aku sing nopo kok. Wong wedok iku enak wong sing nopo iku wong lanang. Makane ya terimalah dengan segala resikonya, sak cerewete, sak ngamukane kadung ditompo. Lho itu, lho makane wong lanang niku repot. Sing nampa kok. Mulane wong wedok niku enak paling enak. Nggih, wong lanang dosa, dosane apa wong wedok dosa? Niku dosane ditanggung sak wong lanange bareng. Wong wedok dosa kae dhewe.
wong lanang dosa tak ide dhewe. Wong lanang ge dhuwit, entek wong wedok. Wong wis kadung biyen iya tak trimo. Nah nek wong wedok ge dhuwit tak dhewe lho ngono kan. Ngene iku lanang, ya sampe wong wedok sampe kok insale kewedhe ngene ya aku tuh njaluk Gusti Allah ngono tak tanggung jawab dhewe. Nek sakmene Avanza mesti ra kamot. Lha ngene ya aku njaluk sing gedhe dikai sprinter. Nah, motor kula sak bis iki lali wong gedhe-gedhe. Nah, sampean anggere wong wedok menjadi beban, ya ora tau dikai karo pengiran. Wong perempuan itu adalah proposal terindah kita kepada Allah. Yo. Wong wedok anggar wis keringete mambu ngono ya muni ya Allah wong bojoku keringete mambu njaluk AC ngono. Ya Allah, jugo kula kok nang pasar wis anu kabeh, sakno wedake njaluk Avanza ngono. Lha kumulane. Lha itu kan yang kita bicarakan negara. Cagake negara sapa? Wong wedok. Soale semua laki-laki yang ngene metune teko wong wedok. Mlane wong wedok niku sawah. Sawah niku napa? Ya nggo nandur. Malah wong wedok niku kudu kuat nukulke tandu. Tanduran jenenge wong nandur ya wis diluwih tinggal lunga ya wis gak apa-apa menyang nandur. Tapi jenenge sawah ya harus kuat selama 9 bulan ngangkremin dok. Lho mangane sawah niku ya wong lanang tanggung jawab wong jenenge sawah ya diopeni sing apik. Sawah niku nek wis mundur kan nisa hukum harsul lakum kita. Wedokmu sawahmu. Sawah kok wis mulai akeh sampah resiki. Mulo wong wedok nek wis mulai jerawatan tuh kok ono skin care. Ya tugasnya wong lanang. Wong wedok kok pengin gelang itu kok ono. Pengin daster sing apik itu kok ono. Jenenge sawah niku nek ditanduri ya kudu teles pupuke akeh. Wong wedok aja ngasi, sawah nek pupuke ra eneng ya tandurane elek, wong wedok sawah. Mulane aja ngasi garing, cekeli dhuwit, ngono ta. Lha iku tugase wong lanang. Sawah iki ditanduri, aja ngasi diobong. Nek ditanduri kok diobong tandurane mah mati. Maka perempuan jangan sekali-sekali dibikin sakit hati. Lha iki tugase wong lanang kok. Lha nggih lha wong pengin tandurane apik kok sawah diobong ya mesti puker. Garing. Lha iki tugase wong, tapi ngene iki jarang disampaikno. Soale kiai ini lanang. Nggih. Lanang. Perempuan ini seenak-enake ngene lho. Wong lanang kudu lunga perang nek pengin sabilillah. Wong wedok cukup hamil dihitung jihad fisabilillah. Begitu hamil ngono mangan awan dihitung poso, turu bengi dihitung tahajud, nyusoni anak sak cecepan dihitung ganjarane 100. Lah nek 6 tahun nyusoni yo ganjarane akeh. Dengar, wong lanange ngambuk wong wedok ngambuk tangane wong lanang itu Hajar Aswad. Nah wong lanang gak tak ning Mekah rono lagi oleh Hajar Aswad. Oh, enak ta timu tai. Wong lanang turu jejer sing wedok jejeri. Wong wedok entuk ganjaran salat depan langsung karo Kak. Wong lanang nek gak rono ya gak entuk. Yo aja sembrono rumangsamu wong lanang iku ganjarane akeh. Wedok sing ganjarane akeh. Wong lanang ganjarane mek siti. Nggih, tapi ganjaran terbesar buat laki-laki adalah mencarikan nafkah yang halal dan baik untuk mencukupi keluarga. Wong lanang baru ganjarane gede. Nggih. Lone sing durung mulai nang rapi. Apa sunat barang kok ora rapi. Ya kondo nang nggonku kono tak golekno. Mulane sing durung-durung payu nang omah ora tak golekno. Tak. Langge. Lah santri lir boyo kan tuwek-tuwek gek rapi biasanya. Tabarukane ning cak lis. Rapi-rapi. Lenggah ta wong betina meng kolam Muhammad itu web lu meniki. Nanti no mine apa gitu waya kon macul pewengung. Kowe iki piye? Ora ana mondok ya karo ternak doro, apa ngingu pitik ngono. Kuwi hiburan. Rung payu didusik. Lha iki kok karo sing ngetokno kotak nanti kotake mau. Wes kasih to wis kawus kok sae. Wis kadung isin tak lokno dadi kasih to.
panitia negroki. Lengek lah itu. Jadi indah kita bahas Indonesia itu indahnya luar biasa. Cuman suwe gak ono sing cerita, suwe gak ono sing nyeritakno. Lho itu. Lah begitu ditandur koyo ngeten iki dukul baik. Makanya kita ini menanggung kebersamaan agama ini luar biasa berat. Mulane kiai-kiai agama jangan sampai jadi berpecah. Perpecahan lan nek ndonga, ya kiai tok nek ndonga, liyane amin ah. Amin, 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 amin. Nek kepekelen amin, kiai ini paham. Langsung alhamdulillah rabbil alamin. Baru ngono sing ndonga kok tambah akeh, ya dicek ning alun-alun. Jenenge istighosah kubra. Bareng tekan alun-alun kabeh payu. Dodol sate ya payu, dodol marimas payu, dodol tahu, petis ya Pak. Payu enak, roda ekonomi berputar, kerukunan terjaga. Solawat, begitu tekan lapangan solawatan, kape payu, slayer payu, spanduk payu, gagang pancing Pak payu. Ana wong mati rukun sampai telung dino, ziarah makam wali, rukun wong pancen sing di wilayah ya diziarahi, bis pariwisata Pak payu, nyambut tamune wali dodol kathok Pak payu, dodol sego Pak Pak, sampai copet iso urip ning makame para wa. Lha enaknya Indonesia. Pusat kerukunan-kerukunan itu ada di dalam tangan ulama. Lho mangga ini kita ini alhamdulillah lho. Duwe Indonesia akhirnya tanduran yang kita sebut tadi kazarin akhraja syat'ahu fa azarahu fastaglando fastama'ala suqi yujibu zurra'a liyaghidu bil kufar. Niku dadi gede tenan wong sholat paling akeh wong Indonesia, wong ngapal Quran paling akeh Indonesia, masjid paling akeh Indonesia, wong haji paling akeh Indonesia. Lha ngono mulane wong kono belajar rene, mulo teko Yaman teko ndi pengin sinau rene. Dadi niku walik kene sing belajar Rono, kudu ning kono belajar rene karena apa? Di sana tidak bisa menghasilkan perubahan bangsanya, kita berhasil membangun bangsa. Lengono, mau lir boyo pinter. Wis ta nang ploso lir boyo langitan pinter-pinter. Ono, oh, lha iki lho masyaallah. Ana isan mondok Mekah ngono, ana Arab ngono. Padha ajame ning sekitar Mekah kan ajam doae. Ya itu maka Indonesia bisa bertahan sampai hari ini indah kayak ngeten iki. Mulai kayak kayak gini mbok isu apapun wis kita wis mlaku agama, mlano ora iso. Wong konsep roiya wis mlaku wis apa wis ngene dadake teko, teko-teko kami lebih baik dari kalian ya ora iso Kang. Prei ngono. Nggih. Eh amma ba'du. Lho muka dimangaji kayak rampung ya. Lho ini lagi pembukaan lho. Lurung mulai. Lho lagi yang ngaji lah mesti ada amma batu lah. Kalo kita tahu pun amma batu tere. Lah no. Pun sesuk menai isim kumkus dari barokah. Wong aku ini harus nyacak sontok lho ini mahasil ini. Tapi kok tadi sak jam lu weh. Ada sak jam lu. Dereng yo. Tapi aslinya aku mek nyacak sontok. Kok enak sih saya tak undang ning nggonku. Mulutan. So nek mulutan ning nggonku nggih. Budal kabeh kira. Nggih biasane tengen kula niku mbleh sapi. Ana duren rong truk. Lho nggih rame nek mulutan gitu tapi ora ana undangane. Biasane nek lho sampean goleki yo sampe celo goleki Gus Muafing lah mesti ana nang wono. Lho nggih. Rame ono pengenane kula mbleh iwak. Iwak paimo. Nggih gedene sak gedene rong kintal. Iwak paimo sampean gak tau ta? Iwak paimo nu gedhe iwak sak boyo ngono. Sebobote ning rong kintal seprapat siji. Sak pikep gak amet kok. Iwak paimo. Apa sih jenenge asline iwak paimo? Arapaima. Ora iwak paimo malah. Lah kula ngerti nek lha kiai salah kan ya ora apa-apa wong panjen kiai ora bakul iwak. Ora. Iwak paimo, kintal rong kintal lebih tak blek. Nggih. Terus pitik sing larang-larang tak blek.
ana pitik rego 300 juta. Lah belah nek kulo nek mulutan. Enggak, pitik sapa jarine wong Blitar ono di pitik kajebeki ngono. Disampluk pitik iku semaput kira-kira ngene. Heeh, tapi tak belahi tak nggo mulutan. Ya mosok kanggo nabi pitik pincang ya gak enak awake ora. Larang tak belahi kabeh. Ratusan juta tak belahi. Mula nek sampean di pitik apik kok pengen munggah swarga pitik eterno nang Jogja. Tak belahi nggo mulutan. Ya pitik tarung, pitik menangan, pitik impor barang ngono. Ya. Ya, niku nang sampean teko ora gak ngerti. Ana mulutan rejo ora ana ngajine mek mangan tok. Pokoke selawatan tok karo mangan. Ora ana sambutan, ora ana pengajian. Eh, ngono. Mulutan kok ya urusane mulut, mulut-mulut maksud. Lengge. Niki jeragane niki mulutan. Bose niki pokoke. Kaya anger dhewe wis ngene ngene. Apa jare dhewe? Yeah. Rono, terno rono. Jadi wong bambung-bambung dal rono. Semoga-moga sedaya barokah. Daya manfaat. Lurahe termasuk lurah sing manfaat barokah. Eh, Indonesia manfaat barokah, sampean pinaringan ilmu manfaat, sesuk duwe keturunan sing soleh-solehah.